Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lajengaken nyusuli tobat ingkang sampun dipun lampahi bilih dosa niki ada dua macam. Wonten dosa ingkang hubunganipun kalian Allah lan wonten dosa ingkang berhubungan kalian sesama Ibnu Adam. Dosa ingkang berhubungan kalian Allah kados redor salat, ninggal salat lan nerjang sedaya ingkang dipun larang kalian Allah. Niki lamun dipun tobati sampun dipun terangaken nggih punika napa-napa ingkang sampun dipun tinggalaken zaman rumiyin kados sembahyang, zakat, poso dan sebagainya, bagaimanapun niki harus disauri. Lan sakmenika kita tasih dipun paringi kesempatan urip kali Gusti Allah niki berusaha semaksimal mungkin melaksanakan sedaya kewajiban boten ninggalaken malih kados rumiyin-rumiyin. Dan untuk menyusul kekurangan itu di masa yang akan datang, menimben dan seterusnya, kita mengisi hari-hari kita dengan ilmu dan amal. Jadi ngajine niki digalakkan untuk menggali pengetahuan sebanyak-banyaknya agar kita semakin dekat dengan Allah dengan ibadah yang dibarengi dengan ilmu. Bila dosa ingkang berhubungan kalian Allah niki dianggap rada enteng ngoten. Satu enteng lah titenane kan kados ingkang dipun dawuhaken kalian Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu an, idza kathurat dzunubul abdi, kalau dosanya hamba itu sudah bertumpuk-tumpuk banyak, walam takun lahu a'malun tukaffiruha, dan orang itu tidak memiliki amal yang bisa menghapus dosa itu, adkhalallahu alaihi humum fatakunu kaffaratan lidzunubi, maka Allah memasukkan prihatin, hidup kita dibuat susah oleh Allah, dan itu kesusahan itu adalah sebagai penghapus terhadap dosanya. Dosa ingkang kita lampahi niku kebanyakan yang kita senangi. Nggih. Kados kita dipun paringi Allah yuga. Kita niki terlampau mencintai kepada anak. Kita dipun paringi Allah harta. Kita terlampau mencintai harta. Padahal harta, anak, istri semuanya adalah dunia. Sementara hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Mencintai semua itu adalah merupakan pangkal dari segala kesalahan. Wong karena keluarga bisa jadi dia traitor terhadap perintah Allah. Sehingga annal hublahu khati'ah. Kecintaan kula jenengan sedaya niki adalah sebuah keluputan, sebuah kesalahan, wal khirmanu anhu kafar. Dipisahkan dari segala yang kita cintai yang bisa membuat kita jauh dari Allah, itu adalah sebuah kafar, penglebur. Bila kadang-kadang kita niki disusahno kali anak, disusahno kali harta benda kita hilang dan sebagainya, itu adalah kafar, penglebur.
Makanya kula jenengan kadang-kadang mboten kula jenengan sebagian orang uripku tuwek iki gak kaya biyen ya. Masa tuwek iki tambah susah. Dan ketahuilah bahwa kesusahan itu adalah kafarah, penglebur dosa. Maka apapun yang kita terima di usia-usia seperti sekarang kita diberikan kesempatan ini adalah hidup yang penuh dengan ridha Allah. Nabiullah Yakub alaihi salam niku diparingi Allah ujian berpisah kali Nabi Yusuf niku pinten tahun. Ada yang mengatakan 40 tahun, ada yang mengatakan 70 tahun. Keranten cintanya Nabi Yusuf, Nabi Yakub niki luar biasa terhadap Yusuf daripada anak-anak yang lain. Luar biasa. Sehingga pada saat beliau diuji oleh Allah berpisah dengan anaknya Nabi Yusuf, malaikat Jibril niki nalika Nabi Yusuf dipun penjara, niki malaikat Jibril rawuh menemui Nabi Yusuf. Lan malaikat Jibril alaihissalam dawuh ngeten, Yusuf, kaifa tarakta syaikh al-kaib, kok iso sampeyan ninggalno orang tua yang sudah sangat susah, sudah rapuh. Faqala qad hazuna 'alaika husna mi'ati thaqla. Bapak sampean yang sudah tua itu sekarang sudah mengalami susah karena berpisah dengan sampean. Yang susahnya itu adalah seolah-olah dia kehilangan, seolah-olah seperti 100 orang yang kehilangan anak-anaknya. Jadi berpisah kali Nabi Yusuf itu susahai bandingane padha karo susahai wong 100 ketinggalan anaknya, ditinggal mati oleh anaknya. Lajeng Yusuf tanglet. Fama lahu indallah. Ya Jibril, kalau susah yang sudah ditanggung oleh orang tua saya Yakub yang seperti itu, lalu apa yang didapatkan dari Allah tentang keprihatinan itu? Malaikat Jibril dawuh, ajru mi'ati syahidin, sama dengan dia memiliki atau mendapatkan pahala 100 orang mati syahid. Nah, mila saking menika kita itu terserah Allah. Empun seneng-seneng ketika kita niku dikai kejembaran oleh Allah di dalam hidup ini. Kita kan bayangno urip gak patek kekurangan. Kadang-kadang kita niku membayangkan harta tidak berkurang, anak membahagiakan, awak sehat, mangan enak lah ngoten. Apa mungkin mboten saged? Maka kita mengalami berbagai macam masalah di akhir usia kita ini. Anggaplah itu adalah pelebur dosa kula njenengan sedaya. Dipisahkan dari segala macam yang kita cintai. Niku dosa sing hubungan kali Allah. Kita masih diberikan kesempatan. Yang terpenting adalah kita membayangkan bahwa kita nanti akan ditimbang oleh Allah amalnya. Amal baik dengan amal yang buruk ditimbang. Kalau saja kita menyaksikan sekarang ini timbangan kita ditimbang oleh Allah, amal kita ditimbang oleh Allah, dan kita mengetahui bahwa timbangan amal kita yang jelek lebih banyak daripada yang baik, kita masih bisa menempuhnya karena kita masih hidup. Tapi timbangan itu nanti mboten sakniki. Maka setiap malam seseorang harusnya meneliti semua kesalahannya, seolah-olah timbangan amal baiknya selalu berkurang dari timbangan amal
buruknya, sehingga selalu dia mencari dan mencari kebaikan untuk menempuh kekurangan itu. Dipun critakake ngeten. Wonten Durrah niku kula inget wonten cerita ngeten. Besok wonten dinten kiamat wonten tiyang jaler niki dipun timbang amali. Amal baik kali amal buruk. Kacake mek tau widik amal baiknya niki kalah sampai amal buruknya. Sehingga dia divonis bahwa dia harus ke neraka terlebih dahulu. Lajeng dawuh datang malaikat sing bagian nyiksa niki, ya Rabb amhilni sa'atan astauhibu min ummi hasanatan. Gusti kula nyuwun wekdal sekedap mawon. Lan apa? Kula tak golek ibu kula. Lho nang akhirat iki kepengin golek ibune. Lah apa sampean golek ibu sampean? Kula tak njaluk kebagusan titik mawon digawe genepi timbangan amal niku. Akhirnya dipun paringi izin kali Gusti Allah golek ibune ketemu. Ya ummah, wahai ibu, kait alit kula jenengan paringi kebagusan sampai kula dewasa. Sakniki kula nyuwun kebagusan malih saking panjenengan supados didamel nambal kekurangan amal baik kula. Jari ibu nilih kon gak leren-leren sih nyusahno aku. Gak nang donya, gak nang akhirat. Aku ambek awakku dhewe wis gopo kok dadak kebagusanku kok jopo. Mlayu nang bapakne, sami mlayu nang pamane, mlayu nang dulure. Kabeh diparani. Mek sekedar njaluk kebagusan digawe nambah timbangan bagus. Akhirnya mboten enten sing saged nulung. Begitu mboten enten pun putus asa. Wis kono diseret tenggene neraka. Begitu mau dilemparkan ke neraka, niki koncone sing sami-sami diseret tenggene neraka sebab lho iku lak kancaku biyen. Sing biyen api ambek aku. Piyambake celuk-celuk datang malaikat. Malaikat kensik. Nek saged kula nyuwun kebagusan kula niki sampean paringaken dhateng kanca kula niku. Cek mboten karo-karo mlebu neraka. Ben salah situk mawon cek mlebu neraka. Situke cek mlebu swarga. Ya napa Gusti? Ya wis. Dadi kebagusane tiyang niki sing badhe dipun seret ngene neraka sing sami kali niku wau. Niki kebagusane dipun kekaken sing kancane wau. Lajeng mlebu nang ngene swarga, mboten sida ten neraka. Begitu nang ngene swarga badhe mlebet dhateng swarga niki wonten pengundang, wonten pemanggil. Rajul, ya, kok cik tegone sampean nrimo kebagusane kanca sampean. Sampean biarkan kanca sampean sing biyen sampean cintai nang ngene donya dicemplung nang ngene neraka sementara sampean enak-enak nrimo kebagusane nang ngene swarga. Akhire gak mentolo mlebu nang ngene swarga. Mandeg nang lawange swarga, sujud dhateng Allah. Ya Allah, kula suwun ya Allah, panjenengan lebetaken swarga kanca kula ya Allah sing maringi kebagusan kula. Akhirnya Gusti Allah sayang lajeng sing ngekeki kebagusan iki mboten sida teng kene neraka. Akhire kaluwar nang swarga. Kita bisa bayangkan nek akhirat mawon ingkang sampun semerap timbangan amal niki berusaha mencari tambahan kebagusan. Jaluk ibaratnya soalnya wis gak ono amal malih. Kate sembahyang wis gak iso. Kate sedekah dibandane wis gak ono. Nah, karena itu kita masih diberikan kelapangan rezeki, kita masih diberikan keluasaan sehat, kita masih diberikan
berbagai macam fasilitas oleh Allah, kita jadikan kendaraan untuk menambah kebagusan. Jangan ditunda-tunda malih. Niku sing berhubungan kali Allah. Lajeng sing berhubungan kalian menungso. Niki terutama harta benda. Ingkang kala wingi dipun aturaken bahwa fakullu dzalika yajibu ayyufattisha anhum liyastahillahum aw liyu'addiya huquqahum lahum aw liwarasatihim. Menawi kita katutan bondone kanca, tangga, dulur. Katutan itu bisa jadi karena memang kita curi, atau mungkin kita bekerja yang kurang hati-hati, atau mungkin kita niku menipu, atau mungkin kita merampas hak waris. Nah, niku sebisa mungkin diteliti, lajeng dikembalikan kepada yang berhak. Dikembalikan. Nek kapan mboten kepanggih kali tiyange soalnya sampun pecah. Soalnya sing mati dhisik kuno, maka kepada ahli warisnya. Kepada ahli warisnya. Nah, nek kapan kepada ahli warisnya mboten saged ya napa nang ahli warisnya mboten enten. Maka lakukan kebaikan, sedekahkan harta. Contoh misalnya sampeyan nate ngutil duit 100 juta. 100 juta ngutil. Oke. Wah, iki tak balekno nang ngene sing duwe gak ono. Keluargane gak ono, biyen nang kene wis pindah nang ndi? Golek nang kene media massa, WhatsApp, Facebook gak ono, takon-takon. Maka 100 juta niku lebokno teng ngene masjid. Nah, enak kan? Dilebokno nang ngene masjid utawa nang ngene fakir miskin. Wis ngene ae sing 50 juta nang ngene masjid, 50 juta nang ngene fakir miskin. Mboten hanya niku sampean lakoni kebagusan ya apa isane kebagusan niku saged nempuh kekurangan 100 juta niku. Mboten enak-enakan. Niku nek kapan kita wonten duwe. Lha nek kana duwe apa sing ge nyaur? Wis biyen niku maling, judi. Lho judi niku nek kapan tobat ruwet. Nggih. Aman totoan atau bal-balan dan sebagainya. Niki nek kapan tobat iki ruwet. Iya nek kanca sampean iki urip, sampean menang teko judi balekno. Ayo sapa sing tahu menang totoan? Kudu balekno. Nek wong iki ana nek boten enten ya napa? Iya wong iki gak ana kita saged nempuh dengan cara tadi diberikan kepada fakir miskin atau kepada sedekah yang lain. Lah nek bondo sampean entek ya apa? Nggih. Mumpung iki nang ngene donya. Lah niki jange nek kapan nang ngene akhirat ditagih ya napa carane? Maka kita harus tekun getol melakukan kebagusan. Niki boten saged sing kaya ngeten niki menawi kita tasik wonten sisa-sisa barang haram sing tasik tenggene weteng kita. Boten bakalan saged pliti sing kaya ngeten. Wabot ya tobat. Ya wis ngene iki keterangane. Ya napa malih? Dientengno malih ya napa? Nggih, sing gawe hukum Gusti Allah. Salahe nang kene menungso. Wal yuhasib nafsahu 'alal habbat wad dawali qabla ayyuhasabu fil qiyamah. Telitilah diri kita terhadap setiap biji. Kalau itu beras ya beras, jagung ya jagung. Artinya setiap sedikit dari harta kita teliti. Dan setiap recehan uang yang kita dapatkan, mana yang halal, mana yang haram dari uang kita ini. Sadurunge besok dihisab kali Allah. Bukan tidak mungkin kesusahan yang kita alami ini dari beberapa uang itu yang mungkin ada yang haram.
Mila susah ini menunjukkan beratnya nanti ketika di akhirat. Wal yunaqish qabla ayunaqas faman lam yuhasib nafsahu fid dunya tola fil akhirati hisabuh. Kita teliti sadurunge dipun teliti kali Allah, sadurunge dipun nilai kali Allah besok wonten dina kiamat. Sebab sapa sing gak gelem ngisap awake dhewe nang ngene donya ngeten iki. Mosok nek kene iki turu wis tuwek-tuweke cek bayangno cek bayangno sing macem-macem. Nah, bayangno napa nek dalu niku. Kadang-kadang kita niki tasik napa ya? Tasik cek suwe ngono lho uripe niku sehingga nah niki sering tiyang pejan dadak. Nggih, sadurunge sempat melakukan apa saja yang ditunda niki ternyata lam ngoten pun. Nah niku medhekaken. Nek gak gelem nriti awake nang donya, besok urusane panjang hisabnya di akhirat. Panjang sekali. Bila waktu yang kita pergunakan untuk maksiat niki maksiat tombo niku kebanyakan sebaliknya. Misalnya nggih ngeten nek tobat niku. Wong biyen ahli ngombe arak. Nggih. Saiki tobaté ya napa? Sebaliknya. Maka banyak-banyaklah memberikan makan kepada fakir miskin. Banyak-banyaklah memberikan minum kepada fakir miskin. Masa ngombe tok, ya duwike. Nek ngombe ya gampang. Okay. Menawi kita sering melaku hal-hal yang tidak ada gunanya, kita gunakan melaku silaturahim. Jadi sebaliknya, biar ngobrol ngalor ngidul, kita gunakan terus Quran. Itu cara menempuhnya. Cara menempuhnya seperti itu. Biar ngaplokan. Nah sakniki mboten ngaplokan malih, selalu menyayang orang. Nikulah cara-cara bertaubat harus melakukan sebaliknya untuk menempuh kekurangan. Fa in ajaza fala yabqa lahu tariqun illa ayyuktsira minal hasanat biqadri kasrati madzalimi. Menawi piyambake mboten mampu, maka tidak ada cara lain kecuali harus melakukan kebaikan yang banyak sekali untuk membandingi keburukannya. Salah ambek wong digoleki wonge wis gak ono. Kate njaluk sepuro engko timbul fitnah. Kate jelasno kesalahane tambah gak karep-karuan urusane. Wah iki yo opo iki bingung. Nah, nek sampean gak ono cara lain digawe nglebur dosa sampean dengan sesama manusia karena beberapa kendala, nah iki sampean kudu iso ngekehno kebagusan untuk nambah timbangan wau. Untuk nambah timbangan. Dodo dikekno nang ngene wong sing sampean ngeten lho, nggih. Contoh ngeten. Kula salah kali sampean. Katakanlah salah kula niku poinnya 50 gampangane. Poinnya 50. Nggih. Lah, poin 50 niki harusnya kula sauri ten kene donya. Mbuh 50 poin niki keburukan niki kula ngilokno sampean atau mungkin kula duwe utang sampean dan sebagainya. Kula mboten lakoni niku. Kula mboten njaluk sepuro sampean, kula mboten balekno bondo sampean mboten. Mergo beberapa alasan. Tapi sadar kula niki enggak ada salah. Lah niki sampean kudu iso nglakoni kebagusan sing nilainya di atas 100 misalnya. Sebab 50 itu poin 50 nanti akan diberikan di akhirat, dituntut oleh orang yang sampean salahi. Ketika orang diadili oleh Allah, niki ditunjukkan orang yang disalahi. Kelompok sampeyan kae ngeten niki nggih. Ayo sapa sing tahu dirampas haknya oleh ini? Saya diambil 50 del.
Nah, kita setiap hari bergaul dengan orang banyak. Pasti salah kita niki di mana? Makanya wajar ya zaman rumiyin, zaman tabiin nate getun kuatir eci ana tuntutan ngene akhirat walaupun dia minta maaf nalika piyambake njupuk lemahe tanggane. Jadi oleh tamu lajeng matur mangan terus mari ngoten wayahe wecik gak ana banyu dijupukna bludukan ana sandinge tanahe tanggane. Lah njupuk bludukan niki lak ya kaya halal to nggih. Tapi getun niki lho sampai 40 tahun. Jangan-jangan ini menjadi hisab saya di akhir. Loh kita kadang-kadang geger tanah sakilan niku lho dibelani kate perang. Lah opo sih geger urusan dunya niku sampean enteng nek urusan akhirat diabot. Nah, niki kabeh berkat pitulunge Allah nek kapan gak ada pikiran sing kaya ngoten. Terus fahadha tariqu kulli ta'ibin fi raddil madzalim ats-tsabitah fi dhimmati. Ini semua adalah cara yang harus ditempuh oleh setiap orang yang bertaubat untuk mengembalikan kezaliman yang pernah dilakukan kepada orang lain. Nanti kalau ceritakan nih kok, polisi merampas haknya orang lemah ketika mencari iwak nanggene napa nika nanggene pinggire laut nika. Akhirnya didongakno kalih orang yang lemah itu ternyata polisinya terkena penyakit tertentu. Akhirnya tobaté harus minta halalnya terhadap orang yang dirampas haknya tadi. Untuk menempuhnya piyambake mboten nate wangsul. Ngalon itu ten pantai niku anggere ana wong nang ngene pantai diomongi, jangan sampai kalian mendolimi orang, jangan sampai kalian mendolimi orang kalau tidak ingin terjadi seperti yang saya alami. Jadi ngeling ngono. Nah nikulah cara-cara dalam menempuh kekurangan. Lah amma ambaluhu al-hadirah falyarudda ilal malik ma ya'rifu lahu malikan muayyanan. Itu harta yang sudah dikembalikan. Lah sekarang harta kita sekarang seperti apa? Harta yang kita miliki saat ini. Ono duit nggih. Ada segala macam kemewahan yang kita miliki yang saat ini masih di tangan kita. Apa yang kita lakukan? Seandainya kita masih punya tanggungan kepada orang lain, maka harus kita kembalikan. Loh ya apa iki nek omah iki biyen hasilnya ngerampok iki nek kapan omah tak dol lah ngiri aku. Berani enggak ngiri nang kene akhirat sampai ngiri nang kene dunya. Seorang perampok, seorang pencuri yang mampu menghasilkan, yang berhasil membuat dia itu seperti itu kaya raya, maka otomatis harta itu milik orang lain. Ya gelem gak gelem didol. Nah ini yang berat. Jenengan bayangan nyambut gawe ini keliru ket mulai awal. Tapi apen-apen karo begitu ngaji kaya niki ternyata ya Allah tibae donya nyambut gawe sing tak lakoni iki gak oleh turut agama. Berarti hasilnya ini terus kemudian kate tobat untuk menjual semua asetnya, wedi ngelok anake, wedi ngelok bojone ketelarak gak karu-karuan, wedi ngelok awake, enggak sanggup berpisah dengan harta yang harus diberikan kepada yang akhirnya murung tobat ya kuliah. Ini yang paling banyak terjadi, mau tobat takut wedi nggih. Wa ma la ya'rifu lahu malikan fa alaihi ayatasaddaqa bih. Lah nek kapan mboten semerap pemiliknya niku semerap pemiliknya.
Nek mboten semerap pemiliknya, maka dia harus bersedekah. Disedekah. Makanya kita kadang-kadang ningali pejabat yang koruptor, duwe rakyat uang iki opo oleh tobat. Iya nek duwe TV terus siaran langsung minta halalnya. Iya nek kapan sing rakyat niki ngalalno, nek mboten ngalalno rakyat sampe dikei. Niki makanya yang ditakutkan oleh orang-orang dulu ketika dia menerima jabatan adalah tuntutan rakyat. Saniki mboten peduli ngoten niku. Mboten peduli dituntut rakyat, pokoknya sementing aku gengsi. Sehingga berapapun jumlah uang yang dikeluarkan untuk membeli orang dia lakukan demi gengsi, gak peduli urusan akhirat. Naudzubillah. Makanya biar itu nangis. Imam Ghazali melajeng dikengken dados pejabat. Imam Hanafi melajeng. Bahkan ada yang rela dihukum sampai meninggal di penjara gara-gara mboten purun diangkat dados pejabat. Nah, iki mboten tuwon tiyang diuber-uber gak gelem dadi pejabat niku nek iso mbelani gak karu-karuan cek oleh jabatan. Nah, iki dunia terbalik nggih. Sing kono-kono mawon jenengan pun melok-melok ngoten. Pun melok-melok royok jabatan. Kecuali dalam masalah-masalah tertentu misalnya hal-hal yang memang harus direbut. Fa ini ikhtalatal halal bil haram fa alaihi ay ya'rifa qadral haram bil ijtihad. Lho nek kapan campur bondoku sing halal ndi sing haram ndi wis campur baur. Gak roh sing halal sing haram ndi. Maka yang harus dilakukan adalah berijtihad atau meyakini dengan ijtihadnya. Oh sing haram sekian persen, aku biyen nyambut gawe sing bener sakmene. Sejak tahun sakmene aku nyambut gawe ku rada ngene. Perkirakan wis tak gawe 40% ae bondoku sing haram. Maka diambillah 40% asetnya untuk diberikan kepada mereka yang berhak. Maka kalau misalnya kita napa nggih wis bener nyambut gawe bener niku mboten saged murni temen niku mboten saged. Mangkane kita diwajibkan sedekah diwajibkan kita niki untuk zakat. Tujuan zakat adalah membersihkan harta. Saiki goleki ngawur, zakat emoh, uripe duwe wae ambek wong fakir. Iki urip model ya apa ngoten nggih. Ambek tangga ado. Sugih dinikmati dhewe, sedekah medhit, zakat emoh. Ngaji wedi disendil. Nggih, ya tambah waduh lho kali tobat, enggak akan pernah tobat yang sing kaya ngoten iki. Wa ammal jinayah 'alal kul musyafahatin nas bima yusi'uhum aw yu'ibuhum fil ghibah falyatub kullaman ta'arrada lahu bilisani aw adza qalbahu bi fi'lin min af'ali. Saniki nek kapan melukai orang dengan atau pernah berbuat salah kepada orang karena pernah mempermalukan atau menjatuhkan harga diri. Sampeyan ngomong enggak krasa lho nggih, ngomong kados kula ngomong larani sampean. Nggih, atau mungkin ngomong-ngomong ternyata dari omongan itu membuat orang lain sakit. Kita mboten semerap. Kalau kita pernah menjatuhkan harga diri orang, ngelokno wong dan sebagainya, maka sampean goleki wong sing sampean larani. Nggih. Sama nglarani Pak Jokowi, ya kudu nyang Pak Jokowi sampean njaluk sepuro. Nggih. Lah berapa kali kita mengumpat. Bahkan ada kata-kata seperti ini wonten ikhya. Kalau seandainya sampean mampu mencatat setiap orang yang sampean salahi sekarang, maka catatlah itu dan carilah mereka ketika sampean bertaubat. Goleki
di absen 1 sampai sekian, aku salah iki tahu ngomong ini, aku salah. Parah nih gak situ. Sanggup ah? Mboten sanggup, mboten. Makanya sakniki nek ngomong hati. Kula mboten nanti ngomong, iya tapi ngetik tulisan sami mawon. Nggih. Wakile cangkem niku tangan. Sakniki tambah mboten namung setunggal sing mirengaken. Nggih. Terus faman wajalu wa halahu biti biqalbin min fadhalika kafarah. Nek kapan sampeyan marani tiyang sing sampean salahi, lajeng piyambake pun ngapunten. Nah, berarti entek dosa sampean. Sepurane ya aku biyen sampe sampean ya Allah semena-mena. Saiki sampean sepuro. Nggih sami-sami wis ilang. Tapi waman mata au ghaba au ta'adzara istikhlalahu faqad fata amruh wala yutadarak illa bitaktil hasanat. Nek kapan sampean mati, nek kapan wong ini mati sing sampean salahi mati utawa mari ngono wong ilang gak roh mbuh nyang ndi. Nggih. Sampean wangil njaluk halale tiyang niku mergo sampean tau nyalahi. Maka sudah nggak ada lagi cara kecuali sampean harus memperbanyak kebaikan sampean. Berarti ya Qur'ane ditambah, sembayange bengi ditambah, istighfari ditambah, selawate ditambah. Digawe nempuh mergo gak oleh wong sing disalahi mah. Nggih. Anikula pertaubatan kula jenengan sedaya mugi-mugi poso niki kita dipun paringi Allah kesempatan untuk memperbanyak kebagusan sebab disitulah berlipat ganda kebagusan. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah baraya